Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi alaihim salatu wassalam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila jami'i sahabati wat tabi'in wat tabi'in والمصنفين وحملة القرآن والحافظين وجميع طريقة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى جميع الأولياء والنجباء والنقباء والأبدال والأخواص وخصوصا سلطان يا عبد القادر الجيلاني قدسه الله سره عليهم الصلاة والسلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى شيخ عبد الوهاب بن أحمد العلي بن أحمد العلي بن محمد بن موسى شعراني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dumateng tiyang sembah kula panjenengan sedaya termasuk zuriyahipun ingkang sampun almarhum lan almarhumah alaihim assalatu wassalamu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para mustami'in rahimakumullah. Kalau ini kula panjenengan sedaya sampun bahas terkait kalian nggih menika kelajenganipun terusanipun qiyamul lail. Ngoten. Lah qiyamul lail menika terkadang wonten gangguanipun ingkang saged ndadosaken berkurangipun istiqomah kula panjenengan sedaya nindakaken nggih menika qiyamul lain. Lah wingi sampun kita aturaken bilih wonten halaman pinten wingi 129 nggih. Tambihun yambaghi liman thaqula alaihi qiyamul lail wa taratafa alaihi al-kasalu ayu fattisha nafsahu farubama yakunu dhalik min wuqu'in fil ma'asi al-batinah kariyain wa kibrin wa ujubin wa hiqdin wa hasadin wa makrin wa hubba mahmadatin wa muhmahmadatin wa dunya wa ghairi dzalik. Dan peringatan dumang kula panjenengan sedaya yang bagi inggih menika pangiling-aling kut supados nggih menika kula panjenengan sedaya menika mudawamah wontenipun nggih menika qiyamul lail yang bagi prayoga
utawa sayukja liman kedue wong atau marang wong liman kedue wong sakula kang abot alaihi ngatasé wong apa kang abot qiyamul laili nggih menika nindakaken salat malam wa taradafalan tumpuk tinumpuk murakab dados ngantos nggih menika bertubi-tubi nggih tumpuk tinumpuk alaihi ngatasi wong apa al kasalu nggih menika rasa malas nggih rasa malas utawa arasan dados asa sifat malas utawi aras-arasan ngantos tumpuk manumpuk akhiripun ganggu stabilitas utawi istiqomahipun nggih menika qiyamul lail. Nek ngoten ayu fatisha apa yen to nliti-nliti sapa wong nafsawi kang awak dhewe wong farubama mongko terkadang farubama yakul mongko terkadang ono terkadang ono apa zalika mengkono salat wengi min wuku'in iku krana tumibane wong fil ma'asi ing dalem pira-pira maksiat al batinati kang bangsa batin utawi kang samar. Ngaten. Jadi penyakit sing ganggu dumateng istiqomah kula panjenengan sedaya nindakaken qiyamul lail niku wonten kalanipun penyakit kang bangsa batiniah utawa bangsa ati. Jadi niku non fisik. Fisike sehat tapi atine mboten sehat. Salat kula panjenengan sedaya wonten wanci dalu utawi qiyamul lail saged terganggu. Lah menapa contonipun ma'asil batinah maksiatipun ati utawi batin kula panjenengan sedaya contonipun karyain kaya dene riya. Riya niku tegesipun memamerkan amal perbuatan inggih menika supados mendapatkan pujian daripada orang lain. Penyakit sing nomor kalih kiberin gemedi. Rumoso awake luwih gedhe, luwih dhuwur, luwih dan seterusnya. Satu kelebihan yang ada pada dirinya merasa dirinya lebih unggul, ini termasuk penyakit nggih menika batiniyah. Sing nomor 3 wa'ujubin lan penyakitipun batiniyah menika utawi penyakit hati menika ujub. Ujub menika mengagumi dirinya. Ngaten nggih, mengagumi dirinya. Contone nggih menika lek kula panjenengan sedaya rumasa luwih apik nggih rumasa luwih apik gumun ning awake dhewe lek awake dhewe iki luwih apik tinimbangane wong liya jenenge niku ujub ngelem ning awake dhewe. Nah niku termasuk ini egois itu ya mengutamakan kebaikan bahwa mengira bahwa kebaikan itu berada pada dirinya, orang lain tidak mempunyai kebaikan seperti dirinya. Niku namanya sifat ujub nggih menika ngelem ning awake dhewe. Wahidin lan iri hati. Ngaten. Wahidin lan iri hati wa hasadin lan rasa drengki. Wahasadin lan rasa drengki iri hati kalian dengki menika satu nggih menika seiring. Artinya kenikmatan yang dimiliki oleh orang lain kita merasa tidak senang. Bagaimana supaya kenikmatan menika saged berpindah kepada
dirinya. Niku namanya hikdin wa hasadin. Wa makrin lan tipu daya. Makar. Nah, ngeten. Maka istilah makrin itu dari bahasa Arab sudah menjadi bahasa Indonesia, menjadi makar, rekayasa atau tipu daya. Wa hubbi mahmadatin. Wa hubbi mahdadatin lan demen nggih menika pengalem. Wa hubbi mahbadatin lan demenipun pengalem bono. Jadi termasuk penyakit hati nggih menika ingkang sampun kita aturaken kala wau niku saged mengganggu inggih menika istiqomahipun nindakaken qiyamul lail kula panjenengan sedaya. Ngaten. Wa dunya lan demen dumateng donya. Nah, donya niku napa to? Donya niku dalil lafadz dana. Dana niku napa parek cedhak. Apapun yang bersifat instan, bersifat sementara dinamakan dunia. Ora mikir, tidak memikir jangka panjang, hanya memikirkan masalah-masalah yang bersifat keduniaan atau bersifat instan kalau wau. Nah, contohnya dunia itu adalah apapun yang kita kerjakan ini semata-mata hanya kebutuhan untuk sekarang saja. Artinya ingin dipuji, ingin disenangi orang lain dan seterusnya. Nah, ini satu pekerjaan yang bersifat dunia. Wa ghairi dzalik lan liyane nggih menika sedaya ingkang kasebat kala wau. Nah, ngaten. Para muslimin rahimakumullah. Lek kula panjenengan sedaya gadah penyakit batiniah utawi penyakit hati ingkang kados kala wau niku sudah menjadi satu bentuk kebiasaan niki saged mengganggu kelancaran inggih menika perjalanan ibadah kula panjenengan sedaya inggih menika qiyamul lail. Nek ngoten fayunati mongko enggal-enggal sapa wong ila taubati marang taubat. Nah, ngeten. Jadi lek kula panjenengan kok ngrumaosi gadah penyakit batiniah kala wau dianjurkan supaya kita itu lekas taubat. Taubat itu artinya apa? Kembali kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun dumateng Allah, ya Allah, kita kula dipun selamataken saking penyakit batiniah kala wau, contohnya penyakit riya, penyakit kibir, penyakit ujub, penyakit haidin, penyakit hasad, makar, wujudul mahmudatin, keremen dumateng keduniaan kala wau. Nah, lek sampun ngoten kita insyaallah badhe dipun slametkeun kaliyan Allah Subhanahu wa taala penyakit-penyakit ingkang ganggu istiqomah kula panjenengan sedaya inggih menika qiyamul lail saged dipun bersihaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Berarti kula panjenengan sedaya kersa tobat namanya orang yang sufi. Nggih, orang yang sufi artinya bersih daripada penyakit yang bersifat batiniah. Ngaten. Mim misli dzalika saking sepadane mangkono-mangkono keterangan ingkang kasebat kala wau. Ngaten. Wa illa lamun ora tobat sapa wong. Nah, lek kula panjenengan saya wis ngrumangsani ngaten. Sebab ngeten, ada kalanya orang itu punya penyakit batiniah, orang ngerti, nggih. Jadi padahal awake kuwi kanggone penyakit batiniah kala wau nanging orang ngerti. Ini adalah orang yang sangat berbahaya karena apa? Dirinya nggih terjangkit penyakit kala wau sing ora ngerti. Berarti setiap hari ia melakukan semacam itu. Nah, niki sangat berbahaya. Sing nomor kalih tiyang ingkang rumangsani bilih awakipun dirinipun mempunyai penyakit batiniah kala wau.
Ngeten. Lek kula panjenengan ngrumaosi mempunyai penyakit batin yang kesebat kala wau dianjurkan taubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lek kula panjenengan mboten kersa tobat, ngaten wa illa lamun ora tobat sapa wong fa'ala mongko nglakoni sapa wong al umura ing pira-pira perkara al mukaffirata kang bisa nglebur lidzunubi marang dosa. Ngeten. Fa inna dzunuba mongko setuhune pira-pira dosa iku idza kufirat tatkalane den lebur apa adzunub utawa pira-pira dosa anil abadi saking kawula. Lek dosa kula panjenengan sedaya sampun kelebur nggih niku ada jaminan faqat tahurat mongko teman-teman suci apa zatuhu zate abdi kala wau wa ma baqiya lan ora keri laha maring zat apa maniun perkara kang nolak utawa perkara kang nyegah minal wuqufi saking madhep baina yadai rabbi ing dalem ngersane pangerane zat kala wau fil mawaqibi ing dalem mengko-mengkono kumpulane numpake kanugrahan asyarifati kang mulya illa adama angin ora anane ulah al-qismata kang bagian al-qismata illa adamul qismati angin ora anane oleh bagian. Lah ngeten monggo. Jadi kesimpulanipun menawi kula panjenengan ngrumaosi gadah penyakit batiniah menika kedah kula panjenengan saya tobat dumateng Allah. Lek boten saged tobat kula panjenengan dianjurkan nggih melakukan satu perbuatan-perbuatan yang bisa melebur terhadap dosa-dosa itu. Lek kula panjenengan sahabat kalebur dosa-dosa sampai nglebur dosa-dosa kala wau insyaallah kula termasuk orang yang tahurah atau orang yang suci atau menjadi orang sufi. Maka dari itu dalam kajian sufistik atau tasawuf ini mempunyai tujuan atau harapan bagaimana orang itu kembali kepada fitrahnya, yaitu sufi daripada perilaku-perilaku yang bisa mendatangkan dosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala, termasuk dosa-dosa sesama manusia. Ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana la ana sapa sayyidi bendoro ingsun Afdaluddin inggih menika Syekh Afdaluddin rahimah muga-muga paring rahmat takzim ing Sayyidi Afdaluddin sapa Allah Gusti Allah taala kang maha luhur sapa Allah. Nah, sak menika ada tokoh sufi, rijalus sufiyah. Ngeten. Rijalus sufiyah asmanipun nggih menika sinten menika Sayyid Afdaluddin, Sayyidi Afdaluddin. Ngeten. Sinten to Sayyid Afdaluddin kala wau? Ngeten. Bisa dikatakan Syekh Afdaluddin nggih saged, Sayyidi Afdaluddin nggih saged, Sayyid Afdaluddin nggih saged. Monggo menika sebutanipun, yang penting kita memuliakan kepada beliau itu. Niku dipun teraken wonten salah setunggalipun kitab nggih menika kitab Tabaqatul Kubra.
Ya, Tabaqatul Kubra al-musammatu bilawaqi'il anwar fi Tabaqatil akhyar. Kagungan Imam Abi Wahab Abdul Wahab bin Ahmad ingkang ngarang kitab niki. Jadi sinten menika Syekh Abduluddin menika dipun terangaken qala Abdul Fadl Al-Ahmadi qala Abdul Fadl Al-Ahmadi Abduluddin ahadu afradil arifin wa a'immatul awliya'il muqarrabin wa huwa akhul Imam Asy'arani fi tariqi wa muqaddam alaihi fil akhdi an Sayyidi Alil Khawas. Nah ngaten dipun teraken wonten mriki bilih Abduluddin kala wau salah seorang inggih menika yang arif itu orang yang marifat, dan termasuk beliau menika pengemukanipun tokohipun atau pengemukanipun inggih menika para wali ingkang parek kalian Allah Subhanahu wa taala. Beliau menika inggih menika konconipun sahabatipun nggih menika Al-Imam Asy'arani fi tariqi di dalam ilmu thariqah. Ngaten. Dados Sayyidi Abduluddin kala wau termasuk salah seorang yang arif, orang yang marifat, dan salah satu daripada pengemuka para aulia yang dekat kalian Allah Subhanahu wa taala. Nika nggih wali Allah. Berarti Syekh Abduluddin kala wau nggih menika sebaya sebanding segenerasi kalian Asy'arani ingkang ngarap kitab nggih menika kitab Minahus Saniyah menika. Nggih, dadi Abduluddin nggih menika kanca segenerasi kalian inggih menika Syekh Abdul Wahab ingkang ngarang kitab Minahus Saniyah ingkang dipun kaji sakmenika. Lah karanganipun Syekh Abdul Wahab Asy'arani menika kathah sanget nggih, salah satunya ingkang kita kaji wonten dalu menika. Ngeten. Niki sebagian daripada karya Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Ngeten. Lah manggene pun wonten pundi? Syekh Abduluddin kala wau. Syekh Abduluddin kala wau termasuk seorang sufi manggen wonten Mesir. Nggih, manggen wonten Mesir. Pada tahun nggih menika 989 Hijrah atau 1493 Masehi. Lah menika segenerasi kalian sinten menika Imam Sy'arani. Ngaten. Lah Syekh Abduluddin menika nggadah satu bentuk fatwa. Ngaten nggih. Fatwanipun nggih menika tercantum wonten kitab Tabaqatul Kubra mekaten. Qala Sayyidi Abduluddin rahimahullah taala ya huwa bihimmatin fatakhattaba dzalikal faqir min siyahihi alaihi hatta kana yudhilu. Faqala Sayyidi Abduluddin radhiyallahu anhu wa izzatu rabbi laula asyafaqatu alaihi la syafaqatu qalbahu bisauti summa qala li. Ngaten. Faqala maka dawuh sapa Sayyidi Abduluddin rahimahu, muga-muga paring rahmat sapa Allahu marang Syekh Abduluddin, bihimmatin kelawan angen-angen fatakhattaba maka dadi kerasukan. Kerasukan itu napa? Kecampuran. Ngaten nggih, kecampuran. Sering digunakan kerasukan setan. Ngaten nggih?
kerasukan setan. Nah di sini yang dimaksud fatakhattaban itu kerasukan dalam ilmu tasawuf. Dalam ilmu tasawuf tajrid untuk mencari daripada inggih menika Tuhan. Bagaimana bisa menemukan bahwa Allah itu maujud sesuai dengan harapanipun Syekh Kolawau. Dzalikal faqir fatakhattaba maka kerasukan sapa dzalikal faqir tiang ingkang fakir min syahihi saking inggih menika kadar kemabukanipun inggih menika fakir. Fakir niku sinten to? Nah, ngeten. Istilah fakir ini bisa digunakan dalam istilah dalam ilmu tasawuf dan juga bisa digunakan dalam istilah ilmu fikih. Ngeten nggih? Nggih. Nek fakir dalam ilmu fikih inggih menika lil fuqara alladzina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'affufi. Menurut standar ukuran daripada ilmu fikih yang dinamakan fakir nika inggih menika lil fuqara'i tetap iku kedue pira-pira wong fakir alladzina yaiku wong-wong uksiru yang mereka terjebak fi sabilillah ing dalem berjuang negane agamane Allah. Ngaten nggih Quran niku lil fuqara'il ladzina usiru fi sabilillah la yastati'una ora mampu sapa fakir dorban ing nggih menika nyambut gawe fil ardi ing dalem nggih permukaan bumi. Nah ngeten. Jadi menurut ukuran Al-Qur'an dalam ilmu fikih yang dinamakan fakir itu adalah orang-orang nggih menika yang tersibukkan dirinya berjuang di jalan Allah sampai tidak ada kesempatan inggih menika untuk mencari ekonomi. Ngeten nggih dalam ukuran ilmu fikih ngeten. Nah, jadi lek standar ingkang sampun dipun aturaken kala Quran kala wau saniki monggo kita teliti. Adakah orang yang berjuang di agama Allah sampai mereka meleburkan dirinya sampai tidak ada kesempatan untuk mencari ekonomi mencukupi kebutuhan keluarganya dan dirinya? Sekarang ada ndak? Monggo wonten apa mboten fakir ingkang kados ngoten menika? Nah, niku standaripun dalam ilmu fikih inggih menika definisi daripada fakir. Nah, niku muncul pada zaman inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah mulanipun sakmenika menawi wonten tiyang ingkang ngembet niku napa? Meh padha nggih enten serupa ingkang ngembet kalian perilaku orang fakir pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka beliau itu berhak untuk menerima menapa? Zakat. Ngeten. Jadi nek murni seperti perjuangan zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam angel nggih menika diturunkan menapa? Diturunkan gridnya. Diturunkan nggih menika derajatnya. Mungkin orang yang menyupai kalian nggih menika keadaan fakir pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan fakir dalam ukuran ilmu tasawuf, nggih. Fakir dalam ilmu tasawuf berbeda dengan fakir nggih menika ingkang dipun maksud kalian ilmu fikih. Fakir dalam ilmu tasawuf menika orang yang butuh apa? Butuh pangeran, butuh Tuhan. Nggih menika butuh sinten? Pangeran, Tuhan, ya menika Allah Subhanahu wa taala. Dadi lek kula panjenengan sedaya nika berpikir
memikirkan bagaimana untuk mengetahui tentang kekuasaan Allah, berarti kula panjenengan termasuk orang fakir. Fakir apa? Fakir untuk mengetahui atau ma'rifat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dan itu terjadi pada zaman nggih menika Asy'arani menika pada abad berapa menika? Abad 14 Masehi atau abad ke-7 atau 8 Hijriah. Terjadi wonten nggih menika daerah Mesir. Hatta kana yadhalu sehingga fakir, hatta kana sehingga ana sapa fakir ku yadhalu dadi ino. Faqala ngucap sapa sayyidi bendera ingsun Abduluddin nggih menika Syekh Abduluddin radhiyallahu anhu. Dawuhipun wa izzatun rabbi, wa izzatun utai kamulyan niku rabbi kagungane Allah Subhanahu wa taala. Laula asyafaqata lamun ora ana musyaqat alaihi ing ngatasé inggih menika al-faqir la syafaqatu qalbahu bisaut, maka yakti barang musyaqatake sapa ingsun ing atine fakir basane kelawan swara ngeten. Sumakola mongko ngucap sapa fakir limaring ingsun Abduluddin, Syekh Abduluddin, hadza yakulu mahma wajdin la yatarwarru ha fa hadzal ladzi tarkuhu yatakhabbatu kama qala Allah taala. Nah, lan iki prosesipun nggih menika tajrid salah seorang fakir inggih menika untuk mengetahui bagaimana dirinya itu mengetahui bahwa Allah itu ada, Allah itu maha kuasa, Allah itu maha seperti apa yang telah digambarkan pada dirinya tiang fakir kalau wau. Nah, akhiripun sebab tajridipun menika dalam mencari keesaan Allah menika masih dalam proses. Akhiripun Syekh Abduluddin ngendikan wa madzal yabdu bil khalwa hada fa innal abda idza kana waliyan lillah fala yahtaju ila hadzal ilaj wa kana ghairu waliyyin lillah fala yasiru waliyan bil ilaj. Ngaten. Wa madzamo mosata apa ana ya telubukan golek sapa al fakir bil khawati kelawan khulwah. Khulwah niku menapa? Khulwah niku ekstasi. Ekstasi niku mabuk. Ngaten nggih, mabuk. Mabuk menapa? Mabuk nggih menika ilmu tasawuf. Mabuk niku macam-macam, ana kalane mabuk ganja, ana kalane mabuk napa niku? Miras. Tapi dalam ilmu tasawuf ada ilmu nggih menika istilah mabuk ini digunakan oleh seseorang sufi untuk mencari nggih menika keesaanipun Allah Subhanahu wa taala. Arep dadi wali kudu mabuk dhisik, nggih, kudu mabuk dhisik. Istilahnya tajrid. Fa innal abda maka sune kawula idza kana tatkalane ana sapa abda. Ana itu walian dadi wali lillahi karena Allah. Fala yahtaju maka ora hajat, ora butuh sapa al abda ila hadzal ayat maling tombo iki. Ngeten. Dadi nek wong niku pengen dadi wali kekasih Allah sudah tidak mengharapkan sesuatu di luar daripada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Apapun diserahkan kepada Allah. Wa kana ghairu waliyyin lan ana sapa abda itu ghairu waliyyin saliyane wali lillahi semata-mata kan Allah.
fala yasiru moko ora dadi sapa abda, ora dadi waliyan, dadi wali bil ilaji sebab one obat. Artinya apa? Jadi apapun kita tidak boleh menggantungkan kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang itu sudah kumantil atine dumateng Allah Subhanahu wa taala, apapun yang dilakukan itu lepas daripada nggih menika kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak boleh ragu. Lek cek ragu-ragu gak usah dadi wali. Ngeten nggih, gak usah dadi wali. Lah cerita niku tercantum wonten salah setunggal kitab At-Tabaqatul Kubra Al-Musammatu Bilawaqi'il Anwar wa fi Tabaqatil Akhyar dipun karang kalian Al-Imam Abdul Wahhab bin Ahmad bin Ali Al-Ansari Asy-Syafi'i Al-Misri. Nah, ngaten niku salah satu daripada nggih ceritanipun sinten nika Said Abdul Wahhab Syekh Abdul Wudin ingkang manggen wonten pundi kota Mesir, segenerasi kalian Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Ngaten. Para muslimin rahimakumullah. Wa nafa'ana lan muga-muga paring manfaat ing kita kabeh utawa ing ingsun bibarkatihi kelawan berkahe inggih menika sinten Sayyid Abduluddin. Berkah niku napa to? Berkah menika ziyadatul khairi, tambahe kebagusan. Napa masalahipun kula panjenengan kok nyuwun berkahipun para auliya? Teng mriki dipun sebagaken nggih menika Sayyidi Abduluddin. Tidak menika salah satu bentuk doa. Sebab kebaikan daripada syekh atau wali ini yang walaupun beliau itu tidak ada pada kasat mata di hadapan kula panjenengan sedaya, beliau menika dalam ilmu nggih menika ilmu batiniyah, dalam ilmu rohaniyah, beliau itu masih bisa berhubungan dengan makhluk hidup. Niku dalam ukuran kepercayaan. Ngaten nggih, dalam kepercayaan. Lah niki kula panjenengan saya ngarep-ngarep barokahipun kebaikan ingkang wonten dirinipun Syekh Abduluddin kala wau saged merembet nggih nyiprat dumateng kula panjenengan sedaya. Mulanipun wonten kitab niki dipun terangaken wa nafa'ana muga-muga paring manfaat ing kita kabeh bibarkatihi kelawan barokahe utawa kebagusane nggih menika Sayyid Abduluddin. Lah ngaten. Dawuhipun idza wajada iku tatkalane tinemu apa kang tinemu wajada nemuake ngeten nggih. Idza wajada atian nemuake utawa nemu sapa Syekh Abduluddin fi qalbi ing dalam atine Sayyid Abduluddin nemu syai'an ing suwiji-wiji, nemu syai'an ing suwiji-wiji minal amrodi kang tetep setengah saking pira-pira penyakit al batinati kang bangsa batin atau penyakit kang samar. Penyakit batiniah kala wau penyakit ingkang sampun kita aturaken nggih menika termasuk menapa wau kibir, riya, hasad, ujub dan seterusnya. Niku penyakit batin. Lah, ngendikanipun Sayyid Abduluddin beliau menawin nggih menika nemoni manggihi penyakit kala wau ingkang manggen wonten atinipun Sayyid Abduluddin yatruku mongko ninggalake iya Abduluddin qiyamal laili ing salat bengi.
Ngoten. Ninggalake qiyamul lail salat wengi. Nah, napa masalahipun? Nek atine rumasa gedhe, Syekh Abduluddin ora salat wengi. Lek atine duwe rasa riya, ora nglakoni salat wengi. Nek duwe sifat ujub, ora nglakoni salat wengi. Ngoten. Nek rumasa atine pengin ditonton wong, ora nglakoni salat wengi. Nah niku bener napa salah? Nah, monggo dibandingne kali hati kula panjenengan sedaya. Nek awake dhewe iki rumasa reget atine, ngoten nggih. Nek rumasa reget atine, lek ngibadah terganggu napa mboten? Terganggu napa mboten kira-kira? Ngoten. Nek awake dhewe niku rumasa terganggu ngibadahi, nek rumasa terganggu awake dhewe nglakoni ibadah napa mboten? Nah, ngoten. Jadi niki pendapatipun Said Abduluddin niku nek atine reget iso ganggu wonten atine kala wau kangge ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Said Abduluddin boten nglakoni inggih menika qiyamul laili. Ngoten. Apa ora kleru ya? Ngoten. Dari itu wali masuk kleru. Ngoten. Alasanipun ngeten, wa yaqulu lan dawuh sapa Abduluddin, Said Abduluddin, wa yaqulu lan dawuh sapa Said Abduluddin astahyi ngoten nggih. Astahyi isin sapa ingsun. Astahyi isin sapa ingsun an aqifa ing yen to ngadhep sapa ingsun bidzatil mutalaq tikhati kelawan zat ingkang nggih menika kecipratan ingkang nyiprat bil qadari kelawan nggih menika reget baina asfiaillahi ing antane pira-pira nggih menika tiyang ingkang suci dipun suciaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Jadi leh mboten nindakaken qiyamul lail Said Abduluddin kala wau sebab atine rumangsa menapa isin. Ngoten ya. Oh aku isin aku duwe penyakit ati, penyakit batiniah rupane nggih menika ingkang kados kala wau. Gitu. Mungkin dari sifat riya, dari sifat ujub, dari sifat hasad, dari sifat dan seterusnya, dia masih merasa punya penyakit itu, maka dia enggan untuk melakukan qiyamul laili. Nah, ngoten. Lah saniki menawi ada pendapat yang semacam itu, monggo kita sikapi. Kita sikapi. Niku sikap sing bener napa mboten niku? Monggo digali. Lah saniki lek gawe contoh wonten lingkungan kita niku terjadi ngeten. Di lingkungan kita itu ada orang kalau disuruh masuk masjid itu tidak mau. Ngoten nggih? Tidak mau. Napa masalahe? Rumasa atine ora suci. Ngoten. Niku bener napa salah? Nah. Yo bener yo salah. Ngoten. Bener niku ngakui nek awake kuwi ora suci. Salah kuwi ora gelem taubat. Ngoten nggih? Nah, jane tiyang niku wis bener jane, nek kurang sempurna. Nggih, ngoten. Menawi Bapak Ibu sekalian manggihi nggih permasalahan wonten masyarakat terkait kalian jamaah te lingkungan, nek rumasa isin ora gelem kumpul kambek wong salat,
rumraga atine cek rumoso reget niku tiyang sae. Ngaten nggih? Tiyang sae. Sepindah malih menawi wonten tiyang ngrumangsani atine reget ora gelem kumpul kangge wong salat niku tasih tiyang ingkang sae. Langkung sae malih niku kedah taubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah ngeten niku yang isinya sebenarnya kandungan makna daripada pendapat Said Abduluddin kala wau merga saka wirainipun Said Abduluddin saka ngati-ngatine. Ngaten ta nggih? Nah, jadi tidak cukup berhenti di situ. Nek atine reget ora gelem nyelak marek dumateng Allah Subhanahu wa taala, mila saking menika perlu disucikan hatinipun demi untuk mendekatkan diri utawi marek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku wonten terusanipun ngeten. Nah, ngeten. Jadi niku sangat berhati-hati ningali sejarah hidupipun Said Abduluddin ingkang tiyang ingkang alamah kala wau, berarti beliau menika termasuk tiyang ingkang nggih menika tiyang wirai. Wirai niku menapa ngati napa? Ngati-ngati perilakunya mulai perilaku dzahiriyah sama batinnya menika selalu memerlukan pertimbangan terutama untuk menghadapkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek ora apik aku ora gelem madhep nang Gusti Allah. Lagi ngeten ta? Nggih ngeten niku. Sami mawon kula panjenengan sedaya nek arep sowan Pak Lurah, Pak Camat, Pak Bupati nek nggo klambi elek ra isin nggih ta? Nggih sami mawon ngeten niku. Dadi ora gelem sowan Pak Lurah, ora gelem sowan Pak RT, ora gelem sowan Pak Camat, ora gelem sowan siapa-siapa karena dirinya masih kotor atau bajunya masih kotor. Ini adalah satu tindakan yang sopan orang yang berhati-hati. Maka perlu disucikan, perlu dibersihkan apa yang mengganggu untuk sowan dumateng tiyang ingkang dipun tuju kala wau. Dan itu kita sedaya berarti ittiba mengikuti nggih menika pemikiranipun sinten menika Said Abduluddin. Saya pinter menit iki. Setengah 10. Lebih 47 menit. Nggih. Nah, tapi niki wonten malih seorang sufi sebagian yang mempunyai pendapat berbeda. Nggih, bukan pendapatan nggih, punya pendapat. Nek pendapat niku pemikiran, nek pendapatan niku napa? Duit nggih, duit ngeten beda. Berbeda pendapat, berbeda juga dengan pendapatan. Ngeten nggih. Nah, niki ada pendapat yang berbeda. Wa kana lan ana sapa ba'dhum sebagian para arifin. Sebagian para arifin itu orang yang ma'rifat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Idza nama an huduril mauqibil ilahi fi lailatin minal layali yaqulu laka dhalu ya rabbil ladzi lam tuqif hadhihi dzatan najasata al-qadirata baina ahlil hadratit tahirin al-mutahhirin qultu. Kula wangsuli malih wa kana lan ana sapa kang ana ba'dhum sebagian para arifin iku idza nama tatkalane sari utawa turu idza nama tatkalane sari sapa ba'dhum ba'dul arifin yang kang ma'rifat kala wau asalipun sare an huduril mawaqibi ing negara rombongane inggih menika tiyang al-ilahiyati kang bangsa pangeran
fi lailatin ing dalem suwiji wengi minal layali tetep saking pira-pira wengi. Nah ngeten. Sinten ta sing dimaksud kalian huduril mawaqibil ilahi niku. Ngeten nggih. Huduril mawaqibil ilahi niku enten rombongan. Rombongan tiyang ingkang makrifat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Rombongan reno, rombongan haji, rombongan apa menika? Rombongan sinoman, rombongan wong tua, rombongan bakul, rombongan pekerja, rombongan apa-apa nggih, gerombolan. Dan itu gerombolan tiang ingkang makrifat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ngaten. Ya qulu mongko dawuh sapa ba'dul arifin sebagian tiyang ingkang makrifat kala wau laka iku tetep kagem panjenengan, laka iku tetep kagem panjenengan al fadlu utai kanugrahan ya Rabbi duh pangeran kula. Ngaten nggih. Lah niki ba'dul arifin rombongan tiyang makrifat kala wau ngendikan ngeten, Gusti pangeran kula bilih kanugrahan menika kagungan panjenengan. Pilih kanugrahan menika kagunganipun panjenengan. Alladzi lam tuqif ingkang boten ngadegaken panjenengan hadhihi dzata ing punika zat an-najasata ingkang najis al-qadirata kang nggih menika kotor baina ahlil hadratika ing dalem antaranipun tiyang ingkang ahli sibo ing ngersa panjenengan at-tahirina ingkang suci-suci sedaya al-mutahhirina ingkang dipun sucikaken. Ngeten. Dadi merga nggih menika gadah kepercayaan bilih Allah menika zat yang maha suci, zat yang bisa mensucikan, maka pangalamanipun nggih menika ba'dul arifin sebagian yang kang makrifat ingkang kados kala wau ya Allah ya Rabbi pangeran kula bilih kanugrahan kagungan panjenengan kala wau. Lah panjenengan tiyang ingkang suci, tiyang ingkang saged nyucikaken dumateng atinipun tiyang-tiyang kala wau. Ngoten. Teras di waktu nih. Nggih. Dadi niki kita lajengaken benjing nggih. Benjing kita teruskan berkait kalian dawuhipun ba'dul arifin bilih kanugrahan menika nggih kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Ngaten. Monggo sareng aurat. Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun le
biha harul wabah azimah al-Mustafa wal murtada wa banahuma wal fatimah li khamsatun udfi biha haral waba'il hadimah li khamsatun udfi biha haral waba'il hadimah al-Mustafa wal murtada wa banahuma wal fatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi sultanika Allahumma tata'alana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la aiban illa satartah wa la hamman illa farajtah wa la tiflan illa rabaitah wa la maridan illa syafaitah wa salahta wa la hajatan min hawajid dunya illa qadaitah ya rabbal alamin. Allahumma arzuqna al-husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana وعلمنا ينفعنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر وصلى الله على خير خلق النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pun panjang tulis nih.